بسم الله الحمد <سؤال> لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والا لا إلى ولا بالله ما بعد الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك kama kola kaya oleh ngendika sapa nabi alaihi salam rupa ngendika kanen nabi mamin akatin illa wa yukallimu rabbuhu yaumal qiyamah wa laisa baina wa baina ta'ala tarjumanun dadi wingi ngendikake ayat qurane wa ingkullu lamma jami'ul ladaina muhdharun man wa ya sin alikotekan ayat wa ingku lulamma jami'ul ladana kabeh besok bakal dikumpulke marang resane Gusti Allah arep dilandrat arep didangu langkon saklawase urip ning alam niki kabeh arek ketok kabeh arek didangu dening Allah sing apik sing ala ngantek sing saiki sampean niku umpet kadang lakon ala kadang maksiat sing ora weruh wong iku besok bakal tiket, ke kabeh karo Gusti Allah Gusti Allah bakal dangu disekseni wong sa alam wit zaman Nabi Adam tekan dino kiamat niki ingkulu lama jemudarun kama kola tadi ngantikannya ini fa in, in khairan fa khairan wa in syaron fa syaron jadi dikumpul ke maksudnya didanggu dengan Allah nek panjang bisa mbien ngamalin yang alam dunia lakon iku apik fa khairan diwales perkara sing apik ora ming apik bahkan luwe apik sangat citak dibanding Or bandingan ora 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 pas tadi luwe banget apik eh ora ming sekedar kaya amal rekasane ngamal soleh ning alam donya Sebab ngamal soleh ning alam donya kok are diwales warga. tangi bengi tahajud pun kok diwales besok alam kubur tadi padang besok nang suwargo tadi kenikmatan sing luar biasa ini dibanding karo rekasan ini sangat tidak sebanding rekasan ini badan alam dunia iku mingsak kuku ireng dibanding karo piwales kenikmatan suwarga ini gusti Allah wa in syarun fa tapi nek ngamali kok Allah lakoni Allah besok piwalesi Allah ini ngembotin sebanding maksiyan ning alam donya iki senenge mung pira. Tolong jupuk ning alam donya senenge mung pira. Bahkan glendeng tonggo teparo nyeri iki malah ora ana senenge. Kok ngono besok diwalus neraka sing luar biasa panasé. Jadi sangat tidak sebanding. Orang nikmate iku rasa kukuirengé maksiyan ning alam donya ora ana utawi saking wong swiji. Iku illa yukallimu angin bunami sapa rabb pangerane ahad kiamati kiamat. Walaisa lan iku bainawu dalam antaraning wa dalam antaraning Allah taala khali Artinya besok dina kiamat mamin abdin mamin ahadin tak satupun orang Maknane tanpa kecuali, sopo wae wong tua, wong enom lanang, wadon, sing alim, sing budo, sing maksiat, sing ibadah, wabe, samban menungso, urip ning alam donya iku, besok, kak bakal didangu, di ning Allah, yukal limu robu yang man kiamat, Allah bakal menghentikan, di ning sopo wae, sing urip, ning alam donya iku, besok, di kiamat, Walai wa wabayna utala tarjumanun Wisen mboten nenten juru basa Artinya sudah tidak ada perantara Langsung Gusti Allah Dangu Ning menungso sak alam dunia ikin besok Nang dino kiamat Kalau nek sanike Misalnya ada apa ada kunjungan ada orang berbicara dengan orang lain padahal berbeda bahasa ini kan ada penerjemahnya ono penerjemah juru bahasa ini ono Misalnya presiden itu kan ada juru bahasa. Nah, presiden Amerika, presiden Jepang, Cina datang ke Indonesia berbicara berumbuk dengan presiden Indonesia itu kan harus ada juru bahasanya, juru bahasa nih. Yang yang presiden, gue presiden omong biaya kan tidak dimengerti oleh orang-orang di luar sana, itu ono juru bahasa nih. Tapi besok Gusti Allah tengkulo sampean nang di kiamat niki wis ora ono juru basa. Artinya langsung kalau panjenengan didangu langsung dening Gusti Allah. Kaya ngopo rasane arek didangu sekseni wong sak jagat kula sampean dunggahke panggung arep diadili dening Gusti Allah. Iyo nek sing pas kebenaran apik, lha nek tekan lakon sing Allah arek kaya ngapa? Mulane wirangi wong besok nang dina kiamat niku nganti keringete niku. Ono sing keringete iku sak telapak sikil ana sing ngantek tekan polok ana sing ngantek tekan bengkul, saking banget wirangi, biyen urip ning alam dunyo duwe lakon sing ora ana wong weruh diumpetake mergo ora patut iki besok ning akhirat bakal digelar dituduhno ning wong sak ngalam jagat jajal sampean bayangaken wong sa ngalam padang mahsyar sak kumpul menungso wibit zaman Nabi Adam yang besok di kiamat kumpul kabeh terus kalau sampeyan tunggu akin panggung pengadilan Gusti Allah dipanggil terus munggah terus didangu di Allah diketok ke film eh. lakone kalau sama niki persis iki kalau ini niki niki besok ketok nang layar besar di kiamat kuih kuih ke apa kuih lakoni wing apa kuih tujuannya apa ngomong besok ketok kabeh Jajaran aman jejeran jagong ngeten iki. Terus ngemek pundake utawa ngemek dengkule kancane jejeran sila. Niku besok ketok niku dilancar Gusti Allah. Pek kok iku lho ketok ngemek dengkule kancane. Kuwi sejane apa? Apa sing ngemek iku seneng, apa sing ngemek iku sengit? Niku besok ketok kabeh. Nalika ana wong sampeyan terus nduwe lakon sing ora bener, Loh. pendian umpetan lakon ngono kuwi. Ngoten ketok kabeh. Masyaallah, ora goyong apa. Mulane, yok glendeng sampeyan niku. Ana wong kok glendeng. Wong glendeng niku biasane ana sing diglendeng apa ora? Mboten nenten. Sampeyan opo sing diglendeng rasane isin. Ya sampeyan nek glendeng iku ora ketemu ado karo nah, okay. oh, wong sing diglendeng. Lah besok sampeyan bakal diketokke. Oh, dadi wong sing diglendeng iku bisa ngerti. Oh jebul tanggo gegetoke apik jebul kaya ngono kuwi Oh jebul karo iki ngono iku to. Niku besok ketok kabeh. Arep bayang apa isine kaya ngapa ngirangi. Sapa so, mawon Mamin ahadin ke berarti tanpa kecuali. Setiap diantara kita kelak pasti akan dilandra ditanyai oleh Allah secara langsung. Langsung niku manane laisa bainahu bainallahi ta Paya durung mangko ningali sapa dalek Abdul mangkon kawula yaminan den marateng wasimaran arah kiwa. Didangu ning Gusti Allah rasane methot-tholon gila peng ngoten iku terus terlolak-tololek nulih nengen nulungi wong arek sambat sapa. Ngoten iku. Saman nek ditakoni wong kok ora iso lak terus muleh ngiwenen. Maksudine njaluk tulung sapa sing iso ngenahake. Tapi nulih ngenen nono sing gelem ngenahake, nono sing gelem nulungi. Masya Allah. Pala yaro mongko ora ningali. Sapa akad ilama angeng-eng ngamal kodama wis nglakoni utawa wis ndiseake sapa akad ingmah. Min amalihi rupane saking ngamali akad. Dadi noleh ngiwah nengan saking gilapengi didangu dening Gusti Allah nono sing nulungi anane ming lakon mbiyen urip ning alam dunya. Koyang ngoten niku. ae lek ketok kabeh. Kaya ngapa gilapeng e? Wong lakon Allah iku bakal sanksine engko nek rampung lan derat iki ora kok kape enak ning jegurke neraka. Hmm, kaya ngoten niku. Mulane nota lakon sing apik. Sebab kula sampean kok ngumpetke lakon sing ala, ngumpetke wera wong isin sebab ala, iku besok tetep bakal diketoke dening Allah. Nek sakniki kula sampean mungkin mbening weruh kancane kadang-kadang ming meruh tanggane, kadang-kadang ming meruh sak kampunge, lan besok wong sak jagad bakal meruh kabeh. Nek arek wirang-wirango saiki aja besok. Nek besok wis ora iso arek ditambeli male. Saman arek umpetan meneng wis iso, bakal diprisani kabeh, bakal diketokke kabeh. Lakone sing koyo ngopo? nula nolah iku anane ming weruh. ngamal dhewe apike kaya ngapa olone kaya ngapa padal kula sampean sedina sewengi saperil kerjam iki nek ditung jajal apike sepira terus olone sepira am besok kaya ngapa iso di wayang duru tilka wajihi bayang duru ningali sapa hadilka waji ing bener ra ini ahad bala ya roh mengkora ningali, so bahat ilan naro angin roh ko. Berarti madep ni ku, ilko awajihi, neng berarti madep maju, di lo meripat ni iku weruh lakone, madep maju, weruh sikson roh Kaya ngoporasa ni, un roh bang kegila geni sing banget, gede ni, mengangah kaya ngotan ni isine isi ni kelabang ulo watu geni, Kaya ngoten kulo sampeyan sak iki dik dilantur sing bakal dicemplungke, bakal dicemplungke. Kaya ngapa rasane? Iku besok kiamat. Falayara ilanna bil nar, ilan -nar fa fi zalikal waqti. Moga endah menguno yusalu tentakoni. Sopo ahad lan asyaah saking 5 piro-piro sewiji-wiji. Lah dina kiamat niku kulo sampeyan dungake panggung dilantur karo Gusti Allah niku ditakoni limang perkara niki, diantarenya ora mung lima, tapi diantaranya lima niki bakal ditakoni dening Allah. Mulane sampean kuduna perkara lima iki nek wis nek didang Gusti Allah, jawaban iki pas. Hmm. Jawaban iki pas. Napa niku lima? Al-Awwalu utek awal iku wis alu ditakoni ahad, pima afnaita? Fima ing dalem apa afnaita? rusa ake sopasiro, umuro kaing umur iro lukun besok pertama didangu, kowe takai umur patang puluh tahun koko nono gelem nulungi jajal zaman rasa ake mulane nek ngantek lakone oloy lukun besok arak koyong apa tapi nek lakone apa, lukun cedong kowe takai umur, lukun gawe apa jamaah, terus Quran wiridan zikir, mausolawat tangim bengi roh sedekah pondho kula nulungi kanca nulungi sanak sedulur bantu yatim piatu samak gledek pa on jawabane nglendeng colong jubo nyerekake nglarakake ora tau sedekah samak piye nek jawab saiki e, sampean isin jawab ngono iku besok ning ni Gusti Allah dipeksa padahal karo ketok gambare wis ora iso apa ayo iki umur iki iki peparingi Gusti Allah guna digunakan yang semaksimal mungkin, sefaedah mungkin, sebaik mungkin supaya besok nalika ditanggu dening Gusti Allah kula sampean jawab cetha ora isin, ora wedi, ora gila peng Allah sebab lakon kula sampean ape. Kula sampean iki kadang-kadang sing mawon ape, tapi jane jerone kaya Wallahu a'lam. besok bakal ditakokno dening Gusti Allah. Ah uh, nek wis didangu dening Allah niku mongko wis ora iso ora iso indra, ora iso ngumpet-ngumpet. Lisan sing glendeng niku bisa nek mboten kula dherek Quran. Niku lisané malah omong dhewe. Nggih, kula lisan iki nganti kesel glendeng tangga teparo. Niku bisa omong dhewe lisané. Mripate, nggih kula nganti pegel nganti pedes mripate kula, gawé mendelihi tangga teparo. Kanca Niku besok omong ngape tangan sikil, sikil pulau kesel Kalau injangkah muter-muter guler rezeki semurah halal harome masya allah yang besok yo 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 syababaka, yo besok didangu yo yo Allah, saman siap siap yo siap-siap jawab alah rofanane maneh padha-padha rusak. Ngerusake syababaka ing enom iron. melewati masa remaja. Melewati masa muda. Entek dinggo masa nomo iku? Hm, iki alah sing nom, -nom siap. Telas tak damel mutar-muter mawon, hunda-hundanan. Telas tak damel ngentekno pulsa ndelok HP. Telas damel maksiat mriko mriki nonton kono nonton kene. Telas dadamel. Walah arek kaya ngopo besok? Nah, iku bejan-bejane kuwe santri iku. Takoni. Kowe tak iki enom, gawe Alhamdulillah Gusti, rumiyen kula wonten pondok pesantren. Kaya ngopo bungai Kaya ngopo bungae, kaya ngopo senenge? Aku wira-wiri ngalor ngidul ngetan ngulon. Ning njaba arek kaya ngopo? Telas. nama ku lo, kaki semiran rambut ku lo, cekri-cekrian, celono ku lo. Masya ah, Allah. Nih, tanganmu nom gawi opo, inge mek opo, inge mek lanang opo wadon, wadon makrom apa dudu. Masya ah, ah, Allah. Pembihan nonton, umpetan nisor kopi ngopo weh. Nonton itu didangu kabir, Ustaz Allah. Santri yoi, yoi, wining pondro, tapi lo getok weh. Sok sempit-sempit turut kono ke ngopo weh Turut SMP kulon ke ngopo weh Bengi-bengi mana weh ngopo weh Mune ku didangu kape ka nalika sekolah ku Nangsa ni ngaso, melincor, metu Ni rumah kampung Weh ketemu sopo weh, weh ngopo weh Wah didangu kape ka Wah lah kaya ngopo wirang Kaya ngopo isin Kaya ngopo susai Jadi enom neki tidaknya semata-mata Pemberian gratis yang tanpa resiko tapi nom ini adalah resiko besar mulani wong nom niku mengalami pancarubah yang rakan karuan itu memang cobaan yang terberat nek wis tuwa ngoten ya ya jenani tuwa wong itu kalau memang benar-benar beriman kula sampeyan iki semakin berumur semakin bertambah biasanya nilai kebaikan kebaikannya akan semakin meningkat temperatur kebaikan itu semakin naik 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 nek wong sing iman Jajal sampean diloki kiwo tengene sampean. Panjeneng wong iman niku. Jajal sing biyen ora tau jamaah, saiki jamaah. Hmm. Sing biyen ra kok mengaji, lho saiki mangkat ngaji. Niku. Dadi semakin umur kok, semakin bagus panjen dasar iki wong iman. Iki sae tuwa, Tapi jala sing saiki sampean api biyen nomo sampean kok ngapa? Hm. Jama mesti kelingan. Aku nom biyen koyo Mesti kelingan. Lho apa menek enom niku? Ning hura-hura. Masya Allah pacaran kono, pacaran kene Mabuk kono, mabuk kene ha. Ya Allah Cekelane Tangan wisming Botol ha. Main Wala Itu kudu tanggung jawab kowe Ini enam ikun besok Ditakokno tidak, tidak pemberian yang gratis Cuma-cuma tanpa tanggung jawab Enggak. Semuanya harus ada tanggung jawabnya Enamnya dikaih apa sehat roso tegak, bagus ayu niku lak enom kabeh lek tuwa lambun telas kabeh niku nggih bagus e enten mboten tuwa niki telas saiki sampean kok cepat cepet ngomong wadon sapa sing gelem <laughs> rupane <ini> wis kaya ngono <laughs> biyen enom bagus tegak. mbiyen sing ayu-ayu jajar saiki sampean ngilo kaya ngapa rupane apa, rupa apa meneh wis eketan wis pidaan pitung puluh tahun Raih rai bian alus empuk nah saya juga lah kaku koyo klikong no. <laughs> kok koyo ngono masya allah tipu puri orang tambah kita putih alu malah kita busi Jajal, <coughs> ya, untung bian rapi rajin saya juga udah ladin galian luru ya zaman apa yo orang oh, jadi tegak ikut nom ayu ikut nom bagus ikunom. Iki maka lebih berat njogok nom ke luwe abot. Gek tegak tegak-tegak, ini arek pacaran, arek nyinggol wadon, iku yuk, yuk banyak gek tegak tegak-tegak, gek gek ayu-ayu ne, serantal kono, serantal gini, surakarang karuan, jajal luwe. So, dua ente. Nah, ente, enome, dua, enom sing ente. Berlalu, lewat itu, besok pasti dipertanggungjawabkan di hadapan Allah, pasti akan ditanya. Niki, nicil niki, kalau sama ini Alhamdulillah, kan nabi saya ngerti kok, di antara, pitakone, gusti Allah, besok, akan seperti ini. Kue tak kei umur, ente, jinggu opo. Ini sih, tapi kadang nicil jawabannya, repi ya. Nah, nicil jawaban itu artinya apa? Menata. Nata lakon ini. Orang yang sekedar lesan. So, so aku orang jawab. Telas tak mengibadah. ngibadah. Lakon ini lakonnya orang tahu ngibadah. Besok bisa tahu meleh lagi. Dicocok lagi orang gambarnya. Ngibadah apa? Canggap media ini omong. Besok lak gue tahu ngono gue, eh gue loh di lo yang ngono, jadi maksudnya, nap apa itu? noto jawaban, siap-siap jawaban, oke, disewena no, lakon iku besuk jawabene Gusti Allah. Iku jawabile lakon, ora mung lisan. Nek lisan iku bisa mirang-miring, bisa nguntar-muntir, bisa goroh. Kaya so, nomong-omong lidah tak ber tulang. Lidah e ana balunge boten? Ora nangulane omong lemes, ngiwon ngen goroh ngapusi mujuk sapi niki dhewek. Ha. Hm. omong iku ora entek-entek. Hm. Omong terus. Ya nek apik, lah nek ora apik. Ya nek barang sing nyereakake, nek barang lendreng. Soale wong omong sak dawa dalane iku iso dawa apane. Cangkeme iso dawa le sesane. Lah niki, ora entek tangi turu omong. Saka esuk awan sore mangkat Tegal, nang Tegal, Bali ketemu kanca, arek mangkat, arek mangkat jamaah iku lho, kok bareng-bareng, yo lisanen nridhil ora leren-leren. kali jamaah. Iku makan engko mengko Bali ngaji. mulai omong meneh terus neng. Nanti turu. Saking orang mermi, orang mermi melek ngomong niku, nanti turu lo nglindur nisani omong. Hmm. besok kaya <laughs> Masya Allah. Wasan itu, gaping telune min aina iktasafta malaka oh, niki zaman gak siap-siap jawabane niki besok bakal didangu kaya iki min aina saking endi panggonan min aina saking endi panggonan iktasafta nu pre sapa sira utawa nyambut gawe sapa sira Uta golek sapa siro, malaka ing bondo sira oh, niki ning telune kue kok di pondok ke sekongendi ah niki sama siap siap nih kue kok di pondok ke sekongendi ah itu sing tukang ngakali besok ada orang gelap kepan kue nah. ah masya allah niku besok didangut di nih gusti di allah kalau sama di pondok ke sekongendi arai halal opo haram nek halal kula sampean besok neng ngersane Allah nggih Nyambut damel, panen tapi turute. Iku panen. Panen napa? Jagung. Piro? Ditung jumlahi piro. Iku terus ana sing 2 kilo, 3 kilo iku jagunge iku pukul nang tanah sing ngempet ngon kancane. sak larik iku ambane iku jane amot rolas wit. Ha. Ning dadi 15 sebab sing telu lho ngempet nang tanggane. Niku besok aku sing wit telu sak dawane 20 meter kuwi tanane ngon sapa? Ning ora piye, Mbak. Kadang delok gambare. Kuwi lingsing-sring-srik kae ketok koyo ngono ke piye. Besok ngono ketok kabeh, aja kepenak saiki. saiki zamane meng mundak pira mundak pira iki nek 15 larik sing 12 larik iku tegali dhewe sing telu iku mergo ngempet nggon kancane iku meng mundak telu, 3 ping dawani tegal misale 30 meter, iku pira meng pira yo kaya ngoten niku nyampuri sing 12 larik ping 20 meter. Ngon dhewe niku wis dadi kecampuran barang haram. Panen niku, jagung niku niku wis kecampuran barang haram. Senajan harum Mimi Siti tapi nyampuri barang sitik haram kaya racun, racun, racun. Saman duwe wedang sak ceret. Nah, sak ceret iku wedang legi. Tapi terus dicuri racun sak sendok. Kira-kira sama wani ngombe apa mboten? Ora wani ku dadi mendemi nek dombe iso sama mati. Sing mongone legi enak ku dadi rasane ora karang-karuan senajan sak ne. 10 kilo ora ditokke. Niku lha berarti sing 90 kilo iki murni wek halal mergo kecampuran 10 kilo sing kudune digawe zakat ora ditokke niku sing 90 kilo lha dadi rusak kabeh niku. Hmm. Iki zakat. Zakat iki mananela. Bersih. Jadi, wong zakat itu berarti wong yang ngeresihi bondo. niku ku zakat maknanya. Jadi, ngeresihi bondo. Ini zakat. Zakat. Jadi, bondo ora di berarti bondo sing orang resik. Maknanya zakat itu maknanya bersih. Zakat itu resik maknanya. Jadi, bondo kok di zakati itu jadi bondo sing resik. Jadi, penggawian. Penggawian zakat. Ngetokno 10 kilo saka panenan sekintal niku jeneng nezakan, ni iku jenenge ge nyuci. Kula sampean ngetokno zaket iku kok di suci, kate dibersihi, ge di kumbah sing banget resike. Dadi bondo sing resi. Hmm. sing ditokno 10 niku, niku lak dadi kotoran niku. Kotorane bondo kula sampeyan. Niku sing 10 niku. Mulane Kanjeng Nabi lan kabeh habaib niku putra wahyah turun-turunan Kanjeng Nabi niku mboten kena nampa bondo zakat mboten kenging haram. Sebab turunanane Kanjeng Nabi wong sing agung, wong sing suci ora kena nampa bondo sing asor. Hmm. Sebab ditokke niku lak terus diperes, peresane lak dadi zakat niku bondo niku. Nah, limeres niku jenenge nucekake, membersihkan terus kotorane iku lah niku dadi zakat sing metu niku. Nah, niki zakat. Jadi, bondo besok ditakoke. Okay. Sekonti main. Oh, aja takon ana oh, no, ora wong main niku. Enten. <laughs> Kulo niku ngertine ni, nek main iki tarane biyen kek anane yo bangsa togel warangkae. Aku jebulane spre niku yo ana main niku no, jebulane. Main iku ana. <laughs> oh, no. eh, sing, sing main sing main, sing main, main. iku wong kok yo ana. Ning kuting pundhipu niku enten pengmaine yo. Kulo gumun. Wong main kok sampe nek didelok niku. Naon rupi lam yudali. Niku lak pekerjaan sing banget nggumunake niki. Nggumunake hmm. banget. Wong sejarah, sepanjang sejarah mbuktekno kabeh nono wong main kok dadi wong duwe-duwe dhuwit, wong e bondo mboten nten. Nek cara tembung blak-blakanane, wong main kok dadi sugih endi tak delok. Sing ana wong main iku bangkrut, deduweane didol kabeh, malah kadang-kadang iso adol nggon Adol sing dudu hak e niku wong main. Tapi kok dilakoni lah barang bareng buyokake ini. Monggo sejane nek takon niku maen apa ta? Golek dhuwit. Monggo tau oleh dhuwit nek wong pikirane lek wis anu niku. Pikiran niki jane apa ora niku? sirah niku mungkin ya ming sirah iki nek otak niku janjane mbrojo ono mbrojo ora wong maen niku. Wong masyaallah. Jaman wong maen pasti nek ditakoni golek dhuwit. Nek saiki sepanjang sejarah orang ping wong siji mawon duit zaman biyen seperti ini dia ono wong main sing oleh duit ini buat nenek, nenek nek peruh sama ono wong tukang main mesti rusak-rusakan mesti bodol-bodol lagu saya tetap main ini nunggu yuk tuku nomor itu tambah guyo yuk lagi tuku nomor itu Masya Allah ono wong tuku nomor kok merdukun itu jajal ini dipikir Rukune niku lek ora duwe apa-apa, oleh dhuwit niku dibayari karo wong sing arep buku nomer. Niku sampeyan lek dipikir. Lamun buku iki ngerti tenan, nomer iki bener temenan ora kelakon dineke sampeyan tak kandani. Mesthi ditembak dhewe wong nggukure yo golek dhuwit to. <laughs> Aku sampean gelem nuku mesti diapusi lho bukune. Masya Allah, dadi dukun ngapusi nomor niku jan eleke pun nemen. Sing luwe elek banget meneh kuwi. Lho sing sing medhukun kuwi kok gelem ngono. Dapusi kok gelem. Bedene enten dukun, dukun kok ngomong nomor beneran mboten. Nek bener yakin, yakin pasti iki tembak mesti metu. Ngopo ora ditembak dhewe? Nah. Oh. Kok ditul karo kancane, karo wong liya. Niku barang ora ditemu nalap. Tapi krono wis digowo setan, ngge kaya niku mau. Dadi wong nomer niku wis nono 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 lurus e lah. Nono sehate babar pisan. Cara orang merdukun wong main niku nggih sejare kok niku. Saman takonono wong main, saman golek opo? Duit. Dadi delok sejarah, kit ana jaga nganti saiki iki, endi ana wong main duwe duit mboten enten. Kok dilakoni oh panjenengan akali ora waras. <laughs> ya ana wong tuku nomer, nimbak nomer pira sing metu pira. Kok takon dukun, lha panjenengan ora waras. mesti kudu sadar kudu sadar lamun nomor iku pas betul bakal bener mesti ditembak dewi ora bakal ditolak ruang dia <laughs> lihat dulu lah ngulek duit itu ngantek wah saking senengnya rumah ini itu ngerti barang Allah lakoni terus iya nek barang Allah njur kasil sih lumayan kaya misale nek zaman bian saya kira Amrian misale ngingu tuyul. Ala hmm. napa no apik? Ngingu setan ki ala apa apik? Ala. Nek ana lumayane dadi sugih temenan ngono lho. Iki sik ala ning ana lumayane, duwite nglumpuk ana temenan. Lah nek wong main duit malah bangkrut. Iku lak jeneng paling nemen niku. Hmm. Dadi ne, cara pemikiran akal pemikiran akal niki podo-podo maksiate, podo alane nginguthuyul karo main anggur apa? Yo anggur nguthuyul. Lha lha dipikir kaya ngoten niku. Kaya ngoten niku. Nek nguthuyul karoan maksiat tapi dimiting ngumpul temenan. Nah nek wong main niku, maksiat duwite wong ngumpul ning bobrah-babreh bodol-bodol nganti sing mau ning ana didol. nek jarene ngule bondho sing sadurunge main kulo sampean duwe omah apik, duwe sepeda motor apik, kadang duwe televisi, duwe kulkas, kadang duwe tegal mbuh sak cuwil rong cuwil jajal bar main endi sing isih ana. Hmm. TV-ne didol, hondane sing maune apik dijobke sing rada alo main oleh susuk gawe main. Akhire wis alo, ya alo-alo iku tetap didol entek. Nggih hmm. napa mboten niku? kadang-kadang okay. oh, dile -kadang tanggane <tumbung> niku digadekki kok. Tumpung pas dile teko digadek saking nekate. Monggo kok ngono iku lak ikhtisab. Ikhtisab niku gek nyambut gawe golek du Min aina iktasaba malak. Wene bondo soko ngendi? Wah, iki nyambut gawe besok ditakoki kabeh. tukang main, tuku nomor, alah besok kaya ngopo, wis dudukin neraka nih, arak kaya ngopo, nurudukin, ngeresanikus, ya Allah. Niki, pitakon, landrat, besok ngeresanik Allah, termasuk pertanyaannya niku, saat niki siapa ke? Besok lah, ara jawabmu nih, biye, ngeresanik Allah. Nek di kowe nyambut gawin nih, biye. Neku besok ulus aman, di tangguh, di siapa ke? Kowe di Okeh, okay. Piroh, Kaleh. Kulik suket, okeh. Okay. Suketnya nanggon sopo, nyolong. Nah, ini sesok rasa okeh. Nah, ada orang aku pun buatan sakit. Mungkin tau gambarnya kok. <laughs> ya Allah. Nih. Eh. Hmm. Anak-anak <laughs> kau bohongan dulu. Kau tidak di di RT Piroh, RW pira nomor umay Piroh. <laughs> Tembak. Hmm. Ya insyaallah ditimbak ya mati sampean wong ditembal <laughs> kok. bakal metu. Pong, umako, pong, ko diramal, Iu, jan wong omah kok pengko diramal bie, <laughs> Iu, iku janjane wong sampean ngarani omah diramal iki akale piye gendeng iku. <laughs> Mobil kecelakaan. Ngoten iku mlayu-mlayu gowo untung. Wah, kecelakaan. Ngono sepele minggah nek delok nomere mobil yu. Mobil nomere pira? Wes <laughs> ono eh, omah no kobongan ono no kecelakaan ono wong gendeng liwat ning pinggir dalan <laughs> wong gendeng kok takoni nomer <laughs> Wong gendeng sak celup-celupe yo suarane sak kepenak e aneng wong gendeng takoni nomere pira niku jane sing lue, sing luweh gendeng sing endi <laughs> sing takoni iku Nah akon ni ku sapu julia wong gendeng ni ku, luweh gendeng mah leh. Weh gendeng akot akon ni. berarti panjang luweh gendeng wong iku. <laughs> Tadi wong main ni cara akal, cara opo, cara agama, cara umum. Nono, nono api iba perpisan. Jan wis eleke ibu nemen Ah, iku besok takoni kabeh di kape ku. Woy sekonti, rong rang wah besok waya krung tomprang Gusti Allah mireng niku terus sampean dumbulke terus dicekel i Allah karo malaikat terus gawe klepekan sampean ngomong opo rasane besok ya Allah wis nekso ge ana duwiti main tapi mau nge-mongso ko, ya. <laughs> Ara meniura popo ke, ya, tetep popo, iko. Jadi ini zaman eling eleng zaman kadek to to-to-to-to, -tot, beso ada di danggu Allah, ini kanjina pingin diko, dan dangguni di min aina iktasaba malak, kis kondin diweduwet, iko. purahmatul wis tenanan lima cul nggih tetok <tidak> e gambari iku oh jebolane udad wudut we leren basa enggak ceri ni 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 tenanan leren meneh kae kowe ngetok kaya ngono nyebut gawene gebuk malaikat name wallet duit saka ngendi hmm. dagang teng pekan jujur Jujur ketoke gambare. Ketok lek dinyang wong niku. Kene tak tukune 100 oleh ora eh 100 oleh satu si payuning dhuwur padahal durung dinyang. Bakul buah niku repot male. Bakul jeruk pelem merang niku. Hmm. Niku ndak ana wong jeruk. Pas moga niki ditumbas. ati tuku ceruwe lagi napa mboten sampean ngomong bakuli nggih niki kecut jeruke ndak ono ceruwe <laughs> koyo ngapa bakule mesti ngomong muni legi oh bae ketoc setan setan terus oh, kurang ngajar bakul ki setan ya iku bejo kowe lek dhuwit bakul bakul lho no jeruk jujur ah <laughs> besok takoni Dales takoni kabeh niku pun. Hmm. Masyaallah. Wong nggih, dadi zaman siap-siap saiki, besok arek didangar Gusti ku, Allah, kuwi golek bondo saka ngendi? Wis siap-siap. Nggih. Bura, napa mawon? Bura apa wae <laughs> niku. Nggih. Nyambut gawe, kesuan, opo dinan. Niku lha ana jam-jame nyambut gawe iku apa iku Ege nek garap umahe ana borongan ana apa jenenge harian nah harian lek ana dinane ana jam niku jam tekan jam pira lere ne jam pira nah niku kowe endi dhuwit ngopo tuku ujo tuku jakarta tuku pindi buruh nyambut damel niku lambda harian leres bener leres kapan masan didelok iku jam 09:00 gek teko igo jam berumasan leren wis leren niku besok la dideloki kabeh niku ngono ngoten niku aja kok saiki sampean wah ora weruh ora ono sing ngontrol sa penake oh, besok sampean titeni bakal didelok fileme neng ersane Gusti Allah didangu. Nah. Didangu karo Gusti Allah. Sak terusile ndal Gusti Allah apa? Warabi nomor 4 fi ayyi shay'in tahu. Nah, bondo ni rekoso niki ngoten nek ni. ni ne liyane umur mau diterangake umure lek didangu fima uh... afnaitha umuruk we tak paringi umur gawe opo. Iku siji pitakone. Nomor loro, nom, sifat nom. Takoni siji. Fima ablaitsa shababa? Tak paringi nom ki mbiyen entek nom ngatekan tuwa gawe apa? Nek bondo niki, niki pitakone iki nomor telu, karo nomor 4 iki urusan bondo kabeh. Sing nomor telu, urusan bondoke kuwende dhuwit saka ngendi? Nomor papat te? Waro biute kaping papat. I kofi ayi sayen ndi endene swiji-wiji sorofta nanjake sapa sira hu ing malaka nanjake ki ngunake nah dadi bondo pitakone loro siji kowe dhuwit soko ngendi terus loro dhuwit wis kris di nantang niku digunakake gawe apa niku ki niku nek umur dakoke siji rusak gawe opo. Nom tak ku siji, kowe lewat mela mela melalui masa remaja menghabiskan masa muda. Dinggo apa? Siji thok. Tapi nek pondro, kowe oleh sekonti gawe apa? No. niku loro. Nyambut gawene halal. Nyambut gawene apik, ya ming buruh-buruh. Buruhe yo buruh -buruh. Buruh temen, basaane oleh dhuwit, gawe main. Noh niku gebuk malih niku. Hmm. Kowe oleh duwite halal. Tapi basaane dhuwit gawe hura-hura kemaksiatan sak karepe dhewe. Hm. Niku niku besok salah disiksa. Utawa sampean duwite iku ditakoni, kowe bondo gawe apa? Kula damel sedekah, enten pembangunan masjid, kula damel amal jariah. Tapi golek e iku ora bener, niku nggih digebuk meneh. Hmm. Dadi nek dhuwit niku oleh kudu apik, ning Dadi mlebu metune iku apik. Mlebune apik, metune apik. Nggih. Niku niku bondo. Mlebune apik ning metune kok ora apik, iku salah, dadi siksa. Saiki metune apik, ning mlebune ora apik, ya dadi siksa. Ana oh, no, wong kadang-kadang riba, kadang-kadang sak penake nyambut gawe mikir halal haram. Wis tapi ya alhamdulillah. kakek nebus, tak kakek nebus, tak kakek nebus. Iki, kake ini aku nyambut kakek sampai nak ini, iki duit tak kakek besok ngamal jaria, kakek bangun pondok, kakek bangun masjid. Niku ling guna ke ape, tapi oleh orang ape, niku lah tambah tambah meracun ini niku. Sini barang olehku tak pak nonang di kakek apa, ya tetap ala Bukan kok ape? Daging babi halal nopo haram? haram. Ya saiki ana wong ora apa-apa daging babi ning aku tak gawe apik kok, tak gawe apa, tak gawe kol bapak, aku ngundang sak RT, itu tak gawe sedekah. Kira-kira bener mboten niku? Ya ora bener. Arep dipangan dhewe ya tetep daging babi, arep gawe sedekah ya tetap daging babi. Barang Allah iku tetap Allah. Gawe gawe tantang Allah, karuan Allah. Barang ala iku gawe tandang apik ya tetep ala. nek duwite kok dhuwit haram iku arep opo dipangan dhewe ya haram gawe mbangun masjid ya tetep haram niku duwite niku la sing nampa pripun panitia pembangunanane timas kebeneran wono dhuwit tok ya ana no panitia dine duwit niku mboten san dene elok wong halal opo haram ana wong sadaka, ngamal jariah ke pembangunan teko ditampa wono haram lek resikune wong sing sedekah kok no besok ditanggung dhewe Tomlit nah, yen lagi sing napa diwas kebeneran. Nek nah, pas perlu duwite iku jelas harum, nek mboten perlu. Sing ngerti iku lak sing duwe duit. -duit. Nek nah, wong liya lak mboten ngertos. Duwite halal opo haram. Tapi nggih paling tukang main masa ora duwit main. Tukang main duwit tegal opo ora? Nggih kada. Nek tegal iya niku duwit main. Nek duwite nebas kecendal. Dadi <laughs> nek sing ngompo niku pun enjoy seneng mawon Tapi resikone wong sing ngetokno niku sing paling ngerti iki dhuwit apa sing paling ngerti lak sing duwe duit duwite. Nah, saiki ana wong diapusi nang besek iku digawi daging kaya ngoten niku. Nggih, eh, -an, terus ana iwake disemur enak. Sing ngatiake babi sapa? Ya sing duwe niku. disethi sa koyo yen la etel mah benemangan. Masman enak temennya. Iki yo daginge apik, jebulane sing duwi, sing sedakono iki arep buatin babi ku. No. Sale sopo? Sale sing duwe. Zaman dusa mboten dusa wong ora ngerti. Ora dusa wong orang ngerti. Sing dusa iku sing sedakono iku lho ngerti babi kok disedakoke kok dikekna wong Nah niki. Dadi besok ling gunakake ku loh ditakokno dening Allah. Apik apa ora? Ling golek apik apa ora? Ling mbelanjakan apik apa ora? Nyambut gawe niku lu apik nandur lombok ning tegale dhewe, disempro duwite yo halal, duwite dhewe mbasan panen syukuran. Nanggap wayang. Oh, seminggu nutuk utawa semalam suntuk. Nawoba no, okay, iki acara apa dalam rangka syukuran panen Lombok. <laughs> iku panene apik, golek duwite apik, ning gunake iku lho ora apik. Iku mesek ditakoke. Ditakoke kabeh. Nah, nomor 5 niki, Wal qomis ma amiltabima alimta. Oh niki, niki berat malih niki. Ma ma amil ta ma amil ta ma opo ngamil ta. ngamal ngamal tong nglakoni sapa sira bima kelawan pengertian ngalim ta kang aru sapa sira kowe ngaji apa ora ngaos dimat ngaos lakoni apa ora eh, bisa takokake niku ko. kowe duwe ngelmu lakoni apa ora jadi, wong ngaji apik napa ora Apik napa Allah? Banget apike ngaji. Tapi ono resikone. Wong iku nek wis pinter besok bakal ditakoni dilakoni apa ora. Niku resikone. Ah samane ngaji duwe ngelmu ora lakoni besok digebuk karo malaikat kuwi mongko ngaji lho. Piye? Angger ngaji ora? Ah <laughs> ngaji duwe ngelmu besok ditakoni lu ngelmu ne. Kuwi ngaji. Kuwi ngerti to? jamaat tilpil kuwi ndak ngerti kuwi. wah ngertos kit kalau mun ngertos sing endi iki iki anu lakoni murah iku besok takoni nah. takoni kabeh dadi ngelmu niki ngelmu niki banget apike tapi yo ono resikone sebab besok bakal didangutne Allah ngelmu iku digamalake apa ora nah niku ngamalke ngelmu janane nglakoni pengertian kok barang ape iku dawuh lakoni kok barang Allah, iku maksiat singkiri nah, udah gue sampean ngerti nih nah nih wanyur pripun gue bang tereng sakit nge tereng sakit tereng sakit nih gue nge apa nyuruh ah betul sang ngaji mawon nah, yang ngoten orang ngaji nih gue maksiat sama gue ditakoni ngumuri entek gawe apa mas fima afnaita umurok gue tak paringi umur entek gawe apa Ngaji apa ora? Mboten. Ayo gebuk. Gebuk hmm. niku mboten ngaji niku digebuk. Ampasan ngaji kowe duwe ngelmu. Nggih, ngaos, ngaji. Nggih. Lakoni apa ora? Ora repot kabeh. Sing repot kene Ngaji, duwe ngelmu, dilakoni iku mboten repot niku. Hmm. Ora ngaji iku salah. Ngaji duwe ngelmu ora lakoni. Iku ya salah meneh. Nah, hmm. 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 Nggih dadi mulane ayo dilakoni. Nah, wonten ing nglakoni nggih kula sampean didelok kuwate kula sampean sing sepira sebab la yukallifullahu nafsan illa busaha. Gusti Allah ora makso-mengso kula sampean sing ora kuat. Ora dipaksa nglakoni amal sing kula sampean boten mampu, boten dipeksa. Nek kuat lakonana, nek ora kuat gletake ya ora apa-apa. Nah niki, niki ngelmu. Ah sing kuat-kuat mawon. Sing ora kuat sing endi? Ah niku sampean deloki sing ora kuat sing endi? Kira-kira ora kuat temenan apa pengen ora karep? Niku lah besok ana landrate. Tembung ora dipaksa niku nggih kaya ngoten niku. iso dilakoni? Kowe kok iso ngadek salate ya ngadek. ngadeg. Nek ora iso ya lungguh ora apa-apa. Kowe iso lungguh ya turon miring ora apa-apa. Ora iso ya mlumah ora apa-apa. Niki maksude kaya Paso, nek kuat poso. Nek ora kuat, ora poso ora apa-apa. Kuat apa ora? <laughs> Kulo mboten kiyat. Jawahe niku nek kuat, nek mboten kuat mboten apa-apa. Kulo mboten kuat jane ora kuat, apa pancen arek ora poso. <laughs> niku niku. Termasuk wong ora kuat niku wong lara nemen. nek kira nek poso mergo ramangan mangan obat larane dadi tambah nemen menek zaman berarti ora kuat ana wong poso melakukan perjalanan jauh perjalanan jauh nek biyan niku lak mlaku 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 utawa numpak kendaraan jaran utawa unta Melaku saking adoi ana wong mlaku nganti 60 kilo niku lak berat mlakune niku mulane wong melaku jarak rong pondokan marhalatain niku keno ora pasa niku jenengane ora kuat. Mboten apa-apa. Iki wis ya nang omah ya kepenak ora Niku besok takokke kabeh. Pon nge, niki sampean kadek nicil siap-siap paling ora pitakon werna limo niki sampean beres ngurusane. Dewi umur entek gawe apa? Zaman siapa jawabannya? Nomor loro, nom habis terlewatkan masa muda itu untuk apa? Nom niku laming teko sekali, masa muda hanya datang satu kali saja. Maka hendaknya berarti dan bermakna. karena lak ngoten. Ka tidak akan terulang lagi. Nek wis tuwa ora bakal bali enom. Kok getun tiwasin biyen ora mondok, orang ngaji tenanan wis ora bakal bisa dibaleni. Hmm. Orang bakal bisa dibaleni Nih, maka Eka akan ditanya oleh Allah ayo kita persiapkan jawaban dengan memperbaiki amal perbuatan di masa muda ini bisa dimanfaatkan dengan sebaik mungkin semaksimal mungkin nomor telune min aina ikta sabta malak kuwe kok duit sekondi nyambut gawe ini piye nomor papat kuwe kok duit gawe apa nomor lima kowe duwe ngelmu lakoni apa ora ma tapi ma alim ta we ngamalke ngelmu piye carane dilakoni apa orang? nah niki limo niki muga-muga kula panjenengan diparingi umur bener-bener ngumur sing berkah manfaat diparingi enom muga bener bisa enom iki gawe nderek dhawuh-dhawuhe Gusti Allah Nomor telune bondho muga-muga kulo iso, isa golek bondho nganggo dalan sing halal. Nomor papate gunakno bondho, muga-muga gunakno bondho nang barang sing manfaat mungguhe Gusti Allah. Nomor limane muga-muga kabeh ngelmu sing kulo sami ngerti dadi ngelmu sing manfaat dilakoni berkah dunyo akhirat. Allahumma subhanakallahumma wa bihamdika اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك السلام عليكم ورحمه الله وبركاته